pun Prawadya Bala. Yo yo yo. Mas Agus, dalam mriko sinarengan para kanca Agunsa mengucapkan selamat datang untuk panjenengan semuanya. Wonten 3 artis, Ririt Rengganis Jelangkung Klaten, wonten Chelsea Olivia, lan ugi wonten Febriana
Magelang Jawa Tengah. Nampi swanipun Prikonco Agun Saya.
rasa sakiti turun tutup kali rasa kangen wis iso lali rasa sakiti turun tutup kali rasa kangen wis iso lali. Katur babak sepisan sinebat babak kolosal warok Wilujeng hampir sani.
kanthi lampan rebut waris cinarios jroning padepokan Gunung Sari ing kono mapan kekaling putra saking Kyai Surayuda ingkang nami Surajaya kaliyan Suranata. Ing kono sang Kyai nedya badhe murut pramila kekaling putra samya rebut waris ingkang kepareng badhe urut dening panyedipun sang Bapak Surayuda. Kekaling putra samya rebut dene dadi paperangan jroning padepokan kados napa cinariosipun wilujeng hamirsani dumugi pungkas. Bapak kula Suranata ingkang kepareng sowan. Iya. Ngengeti swasana jumbuh kados atur panjenengan duk rikala kepengker. Iya. Sanyata kula badhe nagih janji nalika wonten wana samudra panjenengan ugi balenjani. Wonten ing papan mriki Bapak dinten ganti dinten sasi sulih sasi panjenengan sansaya sepuh ateges kedah kumedah panjenengan kedah ngaturaken sinten ingkang kinarya badhe dados gantos panjenengan mangarsani wonten pepondokan mriki Bapak. Iya. Iki ngene lho. Aku ki wis dadi wong tuwa. Anakku ki loro. Siji kowe, setunggal malih Suranata kaliyan Surajaya. Ah Surajaya. Nggih. Kamangkakno kowe tak bajutake. Padepokan ing Gunung Sari urung wayahe tak turunake. Ampun kados ngaten Bapak. Yen sekti kula kirang sekti menapa sadaya ilmu panjenengan sampun sinerep dening kula. Sampun prayogi patut kula yen to keparing gantos panjenengan Bapak. Kula putra pembayun ingkang ageng piyambak. Mila Bapak kalilanana padepokan ingkang mangarsani kula. Panjenengan katuraken ngaso kewala sampun sepuh ampun ngantos babagan menika kepireng adi kula sang Surajaya. Ora ngono le. Aku ki mau aku nyang alas gedhe nanggone anakku Sura sapa ku? Surajaya. Aku kek eneng kono wis suwe ora nyanggone anakku. Anakku gek gladi. Kewan-kewan kang galak akar gaglak entah di boten saged ke anak kedah kumedah kula ingkang keparing gantos panjenengan Bapak. Semenega. Bapak. Semenega menapa sik? Loh, aku ki gladi padepokan. Dadi nggonanmu. Kowe yo gek gladi. Drondong karo Nawa kembar. Sampun sekali ana 6. Sampun sekap. Lah iki ngono dirungokke adimu. Sampun mireng. Pun kedadosan kados ngaten. Ha iki lho. Surajaya. Apa kang wis tak kandhakake dening Bapak kowe bacut krungu. Prayoga wis aku kakangmu, bektimu marang kakangmu, aku kang bakal mangarsani. Sawijine ana ing papan kene Bapak wis nate matur Surajaya. Nggih. Surajaya ora bakal wedi anggone ana ing papan kene. Sawijine ana ing padepokan Gunung Sari tetep tak jokke kabeh para siswa-siswa. Kowe nekat kowe duwe apa? Aku ora bakalan wedi ananging wong loro iki tunggal nanging aja gedhe panguasamu. Tunggal padha tunggale ning babakan iki aku sing luwih gedhe. Wis matur ana ing Leldan Wana Samudra ora iso teka. Banjur saiki ana tengah-tengahing Gladen. Bapak sawijining arep wenehke aku ana ing padepokan. Cukup. Yen to kowe iso ngasorake aku kakangmu. Aku bakal tumungkul marang kowe. Yen to ora iso manut marang kakangmu. Kowe anakku lan kowe anakku.
Aja tak bacutake. Nak kowe kaya bapak, wis kaya bapak. Bacut didelok Surajaya. Suranata. Eleng Aji Denowo Sewu wis kelakon tak cekel. Aku duwene aji kang singa barang ana ing Gunung Gedhe. Kaya ngapa tandingake? Tak delok tandang gawemu. Bala Denowo, kiprah Cancut Taliwondo Bala. Ayo Benawa Kembar. Metu. Wah. Woi. Ah. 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 Hey. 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 No. Kusumane bangsa Bala Denowo kiprah Bentake Jaya Tiasa. Sawijine ana ing papan kene aku ora bakalan wedi. Surajaya Sawangan Bala Denowo. Surajaya Ora bakal wedi. Ora gigrek gaglak dening para Denowo. Ora wedi najan ana ingon-ingon kowe ning Gunung Gedhe. Luwih dhuwur tinimbang kowe Surajaya. Ora wedi tak jaluk tandang gawe. Gaglak buta sewu ora wedi ora gigrek kowe. Banjur kowe duwe apa Surajaya? Ayo. Maju. Sawijine ana ing papan kene. Aja gigrek anggone kegladen. Nanging tak iya. Singo barong alas obat. Ora wedi. Singa barong. Hei, keparat kowe. Edian. Anggone kegladen ora bakal kalah.
Ora bakal anggone ketladen. Parap Ora wedi najan ana ing kene. Singo Barong wis tuwanduk Ora bakal kalah Singo Barong. Keprok ayo maju maju maju. Surabaya cukup. Diteruske bakal ora rampung. Diteruske ora rampung nanging yen to kowe isih durung ngandel marang kasektene kakangmu. Sawangen glondong-glondonge pecah dadi loro. Ana sing meguru marang kowe, ana sing ngabehi marang aku. Iki ana para siswa-siswaku para warok-warok Suramenggala. Lengki-lengki aku tak idak bakal para siswa-siswamu. Pat mundur mundur Bablaske bali nang Gunung Gedhe. Aja bali yen durung tak celuk ana ing kene. Mundur, mundur. Ayo glondong, glondonge. Metu. Glondong. Sawijine ana ing papan kene. Kang giling-giling aku ana ing sawijine para dlondong-dlondongane. Tak idak sing bakal ngiling-iling aku. Sawangen Raga Jaya tandang gawe. Aja mbabar wirang Raga Jaya. Cukup. Glondonge Surarata wis siaga napa dereng? Sampun. Aja mbabar wirang marang gurumu. Para siswa-siswa anggone gegladen ana kene. Aja ngisin-ngisinke kang kawulane. Sampun siaga napa dereng? Sampun. Sampun siaga napa dereng? Sampun. Budal keco.
wijining ana ing papan kene. Kowe ngerti dhewe Suranata. Baris kang wis ana sak tengene ngarepku iki para siswa-siswaku kang unggul otot kawat balungi wesi. Kowe ngerti ora? Aja sumbar mung otot kawat balung wesi. Otote bendrat balunge cor-coran yen aku. Yen aku ora bakal kalah arep ana ing gegladen papan Sukorjo kene. Aja kakean sumbar tandang karya. Tak tandangi kabeh dibudal keco. Kebar. Zaman wis akhir, zaman wis akhir. Ayo bola-bola kita.
Dibagi yo. Jungkir takwane ilang zaman wis akeh zaman wis akhir dunyane rusak akale jungkir imane rusak zaman wis akhir dunyane sungsang. Suranata Surajaya iki sawijining sak babak engkas wis rambung anggone gegladen. yo Tetep aku sing menang, kowe tetep kalah. aja kakean sumbar buktekake Ana ing kene. Sampun siaga napa dereng? sampun. siswa-siswaku sing kang
bakal kling-klingi anggone ana Gladen gini. Dlondongku. Ayo tandang gawe asorno dlondonge Surajaya. Pokok tidak wae kang gregon-gregoni ana ing padepokan. Ora sakigrek kang otot kawat balung wesi. Idak wae. Ayo maju. Son
ayo, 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 ayo. Riri Treganes. Esmoyo Rokok HS Rokok luar biasa.
tandure wosong eler ijo royo royo Sukoharjo Agunsa.